Hastungkara Umbul Donga kagem tokoh-tokoh seniman budayawan ing tlatah Wonosobo ingkang sampun kundur ing kasedan jati. Umbul Donga badhe kabatikan dening Ki Heru Purwana dalah Ki Bambang Supriyatna. Amrih rahayoning sedya kula sumanggaaken. Lumintuning budyasto saking Gusti Ingkang Agung babar daya pangaribawa dumateng pabrayan agung. Mukunjo Umbul Donga menika wonten pepundhen kula Bapak Karso Utama, Bapak Kuat Debyo Sukarno, Bapak Cermo Suganda, Bapak Cokro Miharjo, Bapak Kuat Sugiono, Ibu Siti Indrawati, Bapak Kasman, Ibu Topo, Bapak Darmo Suwito, Bapak Waluyo Hadi Sutrisno, Ibu Pratiwi, Bapak Sukijo Hadi Prastyo, Bapak Nakio Nartowardoyo, Bapak Nio Karto Sugondo, Bapak Martono lan boten kantun dumateng anak kula pun restu budi rahayu. Bapak Ibu, para tamu Sutrisno Budaya ingkang tansah sinaketing manah. Mboten namung ingkang rawuh pribadi wonten ing Pendopo Kuncoro Rukmi Gerbang Mandala Wisata, ugi ingkang lumantar streaming podcast Kolo DT lan ugi streaming sanesipun. Salajengipun samangke badhe keadanan Hastungkara Umbul Donga kagem tokoh-tokoh seniman budayawan. Mliginipun seniman pedalangan lan karawitan ing tlatah Wonosobo ingkang sampun kundur ing kasedan jati. Mila saking menika kasuwun samangke nyuwun panjurung donga awit saking labuh labet para ingkang sampun sami lenggahing jaman kelanggengan satemah kabudayan wonten ing Wonosobo terus ngrembaka. Wontene Umbul Donga badhe kabatikan dening Ki Heru Purwana dalah Ki Bambang Supriyatna. Amrih rahayoning sedya kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning budyasto saking Gusti Ingkang Agung babar daya pangaribawa dumateng pabrayan agung. Kajengna ing ri kalenggan menika panjenengan daya dalasan kula pinaringaken kempal manunggal kanthi manggih karaharjan katentreman kabagyan sarta kabagas warasan. Ingkang dadi nurmatan pangarsa diseparbut Bapak Wahmi sakjunjang rawatipun, Ketua Pemadi Kabupaten Wonosobo panjenenganipun Bapak Bambang Tri, para kadang seniman seniwati Kabupaten Wonosobo ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun. Kalangkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken puji tasakur ing ngarsa Gusti Ingkang Agung inggih Allah Subhanahu wa taala. Ing sampun paring rahmat hidayah sarta inayahipun satemah ing dalu menika panjenengan lan kula pinaringan kempal manunggal kanthi manggih karaharjan katentreman kabagyan sarta kabagas warasan. Sagung para pilanggah ing dadi nurmatan ing wanci menika kula dadah adi kula Dimas Heru Purnomo ingkang tinanggenah badhe laksanaken Umbul Donga ingkang menika dumateng panjenenganipun Dimas Heru Purwono wekdal supanggilan kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sumangga panjenengan dalasan kula manekung wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih. Nyenyuwun supados ing sepisan pagelaran utawi lumampahing seniman seniwati wonten ing Kabupaten Wonosobo sageta lulus araharja tuk rahmating Gusti. Ingkang kaping kalihipun mugi-mugi sedaya para pepunden ingkang sampun sumare pikantuka swarga ingkang langgeng lan ugi tansah ndayanana dumateng putra wayah ingkang badhe nglestantunaken seni budaya wonten ing Kabupaten Wonosobo. Ing antawisipun mugi kunjuk umbul donga menika wonten pepunden kula Bapak Karso Utomo, Bapak Kuat Debyo Sukat, Bapak Cermo Sugando, Bapak Cokro Miharjo, Bapak Kuat Sugiono, Ibu Siti Indrawati, Bapak Kasman, lajeng Ibu Stopo, Bapak Darmo Suwito, Bapak Waluyo Hadi Sutrisno, Ibu Pratiwi, Bapak Sukijo Hadi Prastyo, Bapak Nakio Nartowardoyo, Bapak Nio Karto Sugondo, Bapak Martono lan boten kantun dumateng anak kula pun Restu Budi Rahayu. Sepisan malih kula suwun sumangga panjenengan sedaya manungku puja miderek kapitayanipun piyambak-piyambak ingkang nunggil kapitayan kalian kawula dherekaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Liridllahi ta'ala wa fi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iya, kan na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamda syakirin, hamda na'imin, hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa asil thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim. Wa ma halalna wa ma sabahna wa ma astaghfarna wa ma shallaina ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadiyatan wa silatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilatan ila hadarati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ihwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal aliya'i wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin al muhlisin wa jami'al mujahidina fi sabilillahi rabbil alamin wal malaikatil muqarrabin khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa khususan ila ruhi sedaya para seniman seniwati Wonosobo summa ila jami ahlil kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mimma syarikil aradi ila magharibiha bariha wa bahriha khususan ila abaina wa ummahatina wa ajadatina wa jaddatina wa nahussu khususan man ijtama'nahu nabis wa li ajalih Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata ala ahlil qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya robbal alamin.
Mugi Gusti ingkang Maha Mirah paring ijabah lan ngudaneni panjurung donga kula panjenengan sedaya satemah nama ingkang kasebat lan sumarambah dhateng sedaya seniman seniwati ing Kukuban Kabupaten Wonosobo pikantuk magfirah pikantuk palimarma saking Gusti ingkang Maha Agung dalah kapapanaken wonten papan ingkang minulya murwat kalian labuh labetipun.